ana kidung rumeksa ing wanci teguh ayu luputa ing loro luputa pilahe kabeh jin setan. Jin setan kok nyudeng aku iki lho. Gerak refleks mergo kerja adem. Ya nyawang awakmu nyudeng awakmu dhewe. Jin setan. Kok mbok baleni? Iya. Jin setan datan purun paneluhan tan ana wani. Miwah panggawe ala gunane wong luput geni atmahan tirto maling ardo tanwani praing mami tujuh duduk pan si tinar buka wawasan dunga tolak balak sari rohayu nginyo kaguan hajat penjalan Bapak Sugiyono Ibu Yati mugi kali sambi kolo kaporo isuk mau wis diwiwiti karo sembahyangan dek mugi Gusti tansah ngijabai paring barokah berkah datang keluarga penjalan Bapak Sugiyono Ibu Yati pun aturaken langgamipun yayi jugo swasana sesarengan supranada monggo kanca yen tak rasa langsung dipirsani ngantos dumugi luar negeri lumantar kanca-kanca Dian Video. Mugi-mugi sedaya sami manggih kayuhanan katentreman. Amin, matur sembah nuwun. Mengke dalu hiburane napa, Pak? Oh, kleningan. Wis, saking pundi, Pak? Oh, kancane dhewe. Wah, berarti gak bayaran, Pak. Oh, gratis. Jenengan ki teko kaya kaya ngono. Ora, lha nek kancane dhewe kan ya gak bayaran. Eh, lha rumangsane jenengan ki ning kene bayaran. Rumah sama nengkene bayaran kowe.
Lah nek kowe piye bayaran kok ora? Ora. Ora. Oh, ora mung kowe nduk nek aku ki Pak karo Pak Giono wis ditransfer lewat bank. Oh, kowe ndek bank. Heeh. Oh, wis ditransfer matur nuwun Pak Giono. Kowe ngerti lek transfer lewat bank apa? Napa? Bank titil. Kok ketaromen nek gaene diparani bank titil. Lah iya, kene wong urip ya selingane kuwi ya Pak Bayan. Nek aku ra disemangat. Ya. Wah, matur nuwun iki ya wis dicawisi komplit, Dok. Nggih. Daharan unjukan wis komplit kaporo buah barang iku nek kersa pek dhewe iki, Dok. Buah apa, Mas Ki, Mas? Iki buah jeruk. Jeruk. Heeh. Lah iki anggure ya ana. Heeh. Wah, iso mekan ya, Mas? Hah? Iso mekan ya? Ya, model api, buah saiki kok, Dok. Heeh, apik lho, nggon aku ora enak ngono kuwi. Gak enak. Ora enak, kowe ora mungkin iso nandur kaya ngene. Buah. Apa? Apa, Mas? Oh, buah oh, hati. Kuwi enak nek siji sing ora enak. Apa? Oh, ya pokoke. Oh. Lanjut ya, Mas. Ya. Kaya. Iya. Thank you.
Assalamualaikum.